Guys, pemandangannya apik guys. Wow. Dong jalan-jalan di pemandangan senjajan pentol dewe gitu. Piye iki? Mentole lho. Oh nandi-nandi ku sing penting mentol. Mama. Ibu. Ibu. Sobat ngarit. Sobat ngarit, Dek. Dek, sobat ngarit kurang ngene. Cabangnya Mas Iun. Dek. Ril. Sobat ngarit kurang. Duh, apa itu? Lah iya. Wajib kongkon ngonten sobat ngarit. Apik guys pemandangannya guys. Abang pahit. Iku ayo kadung dicoba. Kadung ngangkas iku. Apa ini? Hai. Wow. Wah, kesing lancar weh. Hai. Iki ana nang Bukit Batu guys. Halo. Akeh sing lewat ya guys. Jalan-jalan dhisik. Dek, makan apa kamu, Dek? 2 bulan aja. Pentol. Apa itu? Aku ya sudah ada dolan. Tinggal nunggu monetisasi nih. Kamu juga tahu Bu. Kata-kata hari ini. Apa ya? Kata-kata yang penting apa? Apa ya? Apa ya? Apa ya? Nyelang. Mampir guys. Ning dalan guys. Pemandangannya loh. Ini banyak yang kita Gak usah apa-apa kayak di foto kayak ini foto di depannya kasih kata-kata posting. Kalau guys, bagian monitor guys, sutradara nih guys lo, ketok ibu, modele. Nanti Oi, tuh, gak karuan saya digoleki lo guys. Ki artis cilik iki lho. Artis iki lho. Proses iki jek proses. Ngilangno stres sik, bakulan stres. Ketraudan. Nyeneng anake ben iso ngonten guys, jarene guys. Weh. Halo guys. Weh. Halo. Sama adik ya sama
Mendung, tapi suasananya sahdu iki. Sini, nyari pemandangan. Kan bagus sih kalau bisa. Tapi harus selesai. Oh, guys, akeh sing jalan-jalan guys, sore hari guys. Tempat rekreasi ini ning dhuwur bukit ae. Jajan-jajan. Guys, sing jalan-jalan ana sing mbontot sego guys. Lho kae guys. Wah, akeh sing mampir ning dalan perbukitan. Oh. Akeh sing mandek, guys. Walah, mobile sing teko adoh-adoh do mampir pokoke. Wis. Bapake bagian ngemong baby sister ae. Ngemong bayine dhisik. Oh. Ngemong bayine sik iki. Yo. Gentenan iki. Lho, nek ning omah mbokane, nek ning njok bapakane. Wah, apik guys pemandangane guys. Oh, piye? Oh. Wah, sing mandek pokoke. Rekreasi nggon gratisan ki yo ngene iki, tapi pemandangane apik, adem sahdu. Larang-larang bayare tapi kemriyak. Bingung sing apene nganon iki. Oh. Aku wis ora nganoni pokoke. Hei. Nih, anak iki dalan turune bagasi woi. Mendunge peteng apa pancen wis kate magrib iki. Hawane sahdu temenan kok. Silo guys. Mendungnya puweteng kok guys. Wakes yo, wakes rombongan arek-arek nom-nom iki sing apene nglencer iki lho. Daerah Perbukit Batu. Oh. Yo. Ngopi. Ngopi mangane roti brownies ning pinggir dalan pokoke. Anu bakul. Ora nek bakul ana ing bakul pentol tok iki mang. Nglencer jajane pentol, sangune susu. Rotine brownies, cangkrukane ning dhuwur watu. Piye jarene iki menikmati alamku sakjane ya wis ngene iki. Oh. Mbake ku ya gak kari pokoke konten nang anake sing bayi dideleng jero ne bagasi mobil. Ngelundung wis nasib pokoke. Oh, kebahagiaan iku gak iso dibeli karo duit lho. Kebahagiaanku isone dinikmati. Ngombe kopi, lereng dhuwur gunung, dhuwur watu ngene iki wis bahagia. Sing gak iso diucapno karo kata-kata. Mangkane jare peribahasa kebahagiaan nggak bisa dibeli sama uang. Salam sehat, kopi susu.
Api usu. Duh, tapi sana Duh. Duh, mama, tapi usu. Aduh. Enak ya, ya. Mama. Kowe enak lho. Royokan karo bapake lur. Minum. Oh. Jangan nek nyeruput, jangan. Ah. Nikmat mana yang didustakan iki, menikmati alam. Es gak bayar, nggone enak, sejuk. Piye kowe iki? Akeh sing video iki lho. Oh, nggone perbukitan. Oh. Angine silir-silir. Putih. Roti. Artis cilik iki, juragan cilik iki gak gelem kari ngonten tapi ngomongi rada gak beneh iki. Gak beneh ra jelas blas. Sini mati ket mandek dhewe ngono kok sini mati. Ayo, Ari, lawas. Engko naik, mae tanggal video. Akeh kendaraan. Hah?